Mimpi kemana kau pergi cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng nglaksanakaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula kita sedaya lan saged dados sababipun nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita langsungaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya muti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajengipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos al-hikam. Ingkang kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Jadi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene. Nek enek sebab ngene muncule hukum ngene. Karena muncul
muncul sifat mendemi banjur omben-omben iki haram diombe. Menika sebab akibat. Nah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan pasti terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Terus kitab Hikam niku penake omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah. Terus niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah dados Al-Hikam menika ajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos nanging tetep mboten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Mula saking menika menawi kepengin mendekati memahami ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam nggih Bu pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf mboten tok. Mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Dan niku saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah, ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong, tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenan. Niku. Rasane dadi kawulane Allah sing tenan niku dos pundi. Menawi soal fikih niku soalipun soal lakonku niki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun mboten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila lajeng perlu wonten semacam arahan menawi mangke panjenengan menawi mirengaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam ajeng wonten sing menawi wah gak masuk akal. Pancen Al-Hikam niku sak gedakan. Sak gedakan niku cara mriki napa? Sepintas nggih. Sak gedakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing mboten berkaitan kalih sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngrasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Jadi nek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf maknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi benar-benar dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong ngono disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi kaya pethak. Mboten namung dibicara
apa air putih itu untuk apa? Dari mana asalnya air putih? Sekarang ini air putih tampil berapa gelas? Mengapa harus itu? Niku lah menjadi ilmu. Jadi tahu, Cok. Maka apa? Tasawuf al-hikam berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Iya toh? Tapi jenengan lagi pandang nolak. Gitu nggih. Maka kelak bisane roh rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan nggih kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, didokne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput. Mengke nggih dilaksanakne tenan rasane. Mergi padha-padha ngangkat, tok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul, kula nyedot. Niku nggih pun benten. Mulane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing modal nyebul, enten sing modal nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep bingung ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten ora rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diombe, dirasakno, lan niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian. Pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala layan fa'umalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat selamat. Sama namun gambaraken atallaha biqalbin salim niku teka teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat niku kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik, jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah. Berarti teka teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teka teng Allah, sowan teng Allah, sebab teng Allah, usul teng Allah dengan hati yang sehat. Disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Kalau saking menikah, pijakan awal saking pengajian tasawuf menika ngrasakno nganggo ati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Niki sepisan kaping kalih. Kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillahe. Tegese mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nedahake lek kitab Al-Hikam niku diji. Pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek utawa disungsang keng mburi mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Jadi sedaya niku intine namung ngajak syahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Lha saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Dengan kalau wau sekedhik sampun kula aturaken ini masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat, inggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenangene lan ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten apa-apane. Iniki kangge omben-ombene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipundhawuhaken inggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Inggih menika soal iktimat. Dawuhipun ngeten. Min alamatil iktimadi 'alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Min alamatil iktimadi
iku setengah saking tetengere gantung. Wong kuno lek maknane tetanggenan. Tetanggenan niku cara sakniki ngendel-ngendelke. Jadi piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Ainda wujudi zalal nalikane onone kesalahan. Niki iktimat ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, kenapa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, niki jenenge mengaitkan antara amal dengan hasil. Niki pancen sebagai dorongan wong tumindak koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin dibenturke tengene tauhid. Tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pas e? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan kholik. Karena bukan kholik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam bahwa ada sebab dan akibat. Itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi. Tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, karo Allah gawene digandeng, dijejerno. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Terus dileput cul cilik. Jadi kerja dari yang paling nol. Supaya gak oleh loro wis lewat. Itu artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa to sing nyono lek Gusti arep dadi presiden. Cara sebab politik pun mboten masuk hitungan. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Jadi cara itu kan pun mboten pantes lek dadi presiden kok jadi. Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau tahu ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didedel, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi lan kapan lengsere, kapan munggahe niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah, artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu selain Allah itu berubah-ubah,
maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman. Sehingga muncul yang namanya teori relativitas. Iku maknanya apa? Ora kena tinggu ance-ance. Ini relatif. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno. Cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah ku ngamal. Ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Lah nek enek wong gantungno amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan nggak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal bisa. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku wae. Iki jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya enten sing takok, lha terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lha kok diomongnya jadi kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Jadi perlu panjenengan sedaya pahami orang Islam itu ditaklid, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja. Salat itu bekerja. Nggih. Nyambut gawe teng toko, teng pasar itu bekerja. Niku sing merintah Allah. Perintah Allah. Ana kalane perintah niku bentuke fardhu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Niku namanya fardhu ain. Enten sing fardhu kifayah. Masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Niku jenenge fardhu kifayah. Buka toko buku niku fardhu kifayah. Terus Pak Hari buka pom niku fardhu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh nggih kabeh bingung. Mane niat buka usaha ampun niat sekedar golek batu. Teman-teman. Buka usaha niku niate nglakoni perintahe Allah sing rupa fardhu kifayah. Dadi wong tani nggih ngoten. Dadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat ingsun nglakoni fardhu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut, mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, dijemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Angel nggih? Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cilik gak ngono. Latihane cilik iji SD mau wis dituden-tuden. Kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Dene niku pun mancep cilik. Sampai dadi nganten mon mbek marotone dituturi. Wong wis duwe bojo kudu usaha. Lah ora usaha bojomu ngrepakani apa? Lali nek enten jenenge takdir pandum keng Allah niku lho. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup. Soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing merintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget. Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah,
Urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka. Kan ngoten ta nggih? Njenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening wis pokoke mesti go. Ngoten-ngoten. Ibake teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku lek urip iki ngene. Gagal rencanane wis ibake jajakan maro enek wong mara. Lagi perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek lho. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Keri-keri ora nek kancane teko saya budal. Itu lagi di luar rencanane menungso. Lan niku dadi. Dadi. Dan nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek terus purek, wong diperintah ora budal lak purek. Mergo apa dianggap budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa nggih sampean salat niku enek gunane? Tapi sampean pikir, salat niku enek gunane? Wong mek jengkang-jengking, ngambusi lemah, ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampean pikir napa ngono niku enek gunane? Mboten enten to cara akal lho nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan sholat? Gak ada apa-apanya. Gak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Yuk, urusannya si merintah. Dan aku diperintahkan ngublin kok manut. Yuk, manute kuwi jane sing dadi soal. Manute kuwi lho. Dan aku nganggo teori mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Bisa wis salah tenan. Dibaya awake malah lara. Oh, lek ngono salat iki ora iso nyehat. Lah, akhire terus curiga karo perintah Allah. Lah Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Begini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu ya mengerjakne tok. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Karena pekerja, pangkat pekerja, amil, itu penghargaan yang luar biasa. Bukti nih, enak uang di PHK muring-muring. Gila, krisis gila nih, wong lak kata sing di PHK. Di PHK kok malah muring-muring. Mestinya di PHK ini beneran tau orang duwe beban lah. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu nggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Enek kawula kok diperintah gundarane, itu maknanya ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatat jadi punggawane bendoro. Lah kok enek wong kawula diperintah ora budal. Iki jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Pekerja itu nikmat. Jadi lek enek wong nuduh, wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Atau mungkin sing diamati dudu wong tasawuf. Nggih. Lek wong sing ahli tasawuf sing asli bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk sholat atau kerja bentuk macul. Kedua-duanya ibadah. Sama. Wong kuwi perintah. Ya cuma salah mawon to. Nalika macul gak maca syahadat dadi rumangsane gak ngibadah. Rumangsane wong macul iki mek olah-alik lemah terus oleh panen iku kekku. Ya salah besar itu. Mergo napa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek ning masjid diikat dadi kaulane Allah, terus lek ning toko ora. Lek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean ngrumangsa iso mbrojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Betul saged. Kok enek suasana mbrojol saka kekuasaane Allah. Ya engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Buktine lek ku enek menungso iso metu. Nilai wilayah kekuasaane tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi,
Ini ruang tengah, ini ruang makan, dan batas-batas. Nek wis metu kok pager jenenge wis duduk wilayahku. Niku lek kula sing kuwasa. Kuasane Allah mboten enten pager. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nemplek teng menungsa. Niku esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, tengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan lek ning masjid kawula tapi lek ning sawah ora kawula? Dan itulah akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid. Ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa nggak ada ikatan. Ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum. Ketika nggak ada hukum, sakarepe dhewe, nalika sakarepe dhewe tabrakan karo kancane. Itu nek rumangsa dadi kawula, niku rumangsa enek aturan. Mergo enek aturan, kadang sing ngatur niku sing kuwasa lho. Nek sing ngatur dudu sing kuwasa nek dinyang enek. Sing ngatur sing kuwasa mesti mah. Nah, mila saking menika perlu kula panjenengan paham soal amal, ibadah, tumindak niku perintah. Tapi soal hasil niku pandu. Jadi di saat yang sama kita bekerja harus benar-benar yakin hasil itu dudu urusanku. Hasilku kayak Allah. Lha nek ngoten napa puncake wong amal? Puncake wong amal adalah marem ketika dia melakukan amal itu. Marem. Lego aku wis ngamal. Lego aku diperintah ngamal. Ridho aku didadekne kawulane Gusti Allah. Mulane wong Islam itu duwe semboyan. Raditu billahi robba wa bil islami dina. Aku ridho, aku marem, aku seneng. Dipengerani Gusti Allah iku aku seneng. Marem tenan. Mergo wong elek, gembel, kotor kaya aku ngene kok diperintah kon dadi kawula. Cangkemku bosok metu idune bendina kok diolehi nyebut asmane sing suci. Lega ternu nikmat wong amal. Lah wong aku atasi menungso asale kok lumpur wae kok dadekne khalifah. Dikon dadi rewang ngedum-ngedum rezeki lewat pertanian, lewat pertokoan, lewat perdagangan. Iku jelas rewang-rewang duduk rezeki Allah. Kok mulia temen. Jadi memang. Jadi amal itu ya jadi tujuan. Jangan amal jadi alat. Nek amal jadi alat, ini mungkin sama nuntut terus alat. Akhirnya alat itu klek rumongso gak iso hasil. Nah ini bahaya kita gitu ya. Lek ngamal dianggap alat, ini mungkin alat itu klek. Sampai wis rumangsa gak iso tandang. Akhirnya rumangsa gak oleh apa-apa. Tapi lek soal peparing Allah sing maringi. Karena Allah sing maringi, Allah itu gak tau leren maringi. Senajan kawulane gak tau ngamal. Soal paring itu. Tapi lek aku sampai leren gak ngamal, maknanya aku memecat diri dari kehambaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu ya kerja kudu terus. Ngamal kudu terus. Tumindak kudu terus. Tapi peparing aja dihubung-hubungno karo ngamal. Peparing jadule dhewe. Lan sampean kudu yakin mesti tekan. Mesti tekan. Dene ketok ora teko niku krana cupete nalare menungso, mergo jeneng teko iku dianggap kudu jenggelek rupa barang. Teko niku ora kudu rupa barang. Kadang-kadang teko niku gak rupa barang saged nek Gusti Allah damel. Napa contone? Aja janjine Allah nek sapa wonge gelem sedekah 1000 bakal tak ijoli 10.000. Manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing teko nggawa ngamal apik siji bakal tak ijoli 10. Sampeyan sedekah. Wah, aku tak sedekah 100.000. Ben bisa oleh 1 juta. Iso-iso. Ada wong liwat itu, Mas, napa aku sedekah Mas kono bisa 100.000 PN. Bola terus tengok-tengok. Tengok, engko sore aku oleh 1 juta. Ditani sampai sore ora enek 1 juta. Ditani sesuk gak enek 1 juta. Akhirnya ragu-ragu.
Barene saka sing gawa 100 oleh ijo 1 juta. Aku mau wis kelangan 1 tahu kok. Ora oleh 1 juta. Niku cupete nalar apa wilayah carane transfer Gusti Allah iki mengliwat kurir menungso ngeterno dhuwit. Wong perbankan mawon carane transfer iso rena-rena. Liwat online ATM mawon wis iso jenenge wis teko. Dini sampean rumangsa gak teko lak gobloke sampean duwe ATM lali pine. Gitu nggih. Jane wis teko lha kok gak iso dijukok. Mergo pin sampean lali. Gitu nggih. Nah, jane kadang teko niku contone ngeten. Akhire malaikat iku enten sing ngrungokno grenenge menungso sing niku wae. Menungso sing sedekah 100.000 niku wae. Gusti niku lenten tiyang gemereng. Apa? Terus pun sedekah 100.000 tapi mboten oleh 1 juta. Ya pancen ya jenenge kawula ku ya rena-rena ngono ku ya bene to. Tapi lek wis ngamal to nggih. Wong aku pangeran sing loman mesti tak kei. Dipun paringi napa to Gusti? Deloken to, catetane deloken. Ning Lauhul Mahfuz deloken. Ya malaikat terus Lauhul Mahfuz itu ditulis pada tanggal ini jam 3 sore dia ditemper sepeda motor diobatkan habis 1 juta. Niku teng Lauhul Mahfuz niku ngoten. Tibae terus dicoret. Enten tulisannya dicoret sret gak sido. Mulane gawe tengok-tengok ning omah ora metu mergo ngenteni niku wae. Ngenteni 1 juta niku wae. Akhirnya malah selamat. Kok upama dhek ora sedekah, upama gak sedekah niku, dhek duit 100.000, duit 100.000 aja digawa ning warung gitu tuku sate. Lek metu tuku sate ditabrak sepeda motor. Karena dhek bar ngaji hikam niki, krungu iki. Terus sedekah 100.000, kena delala kok diparingi salah paham. Jadi malah selamat. Ngoten iki lho seluk delok tatanan aturane Allah niku sulit untuk digerayai akale manusa. Sing kata-kata kula jenengan niku sering konslet ini. Antara amal dan hasil dihubungkan, maka terjadilah hubungan pendek konslet. Nalika konslet gak normal kabeh dadi. Semua dadi gak normal. Akhirnya ana wong berjasa nuntut jabatan. Lha mergo konslet. Ketika merasa aku berjuang semuanya tahun, aku jadi pengurus partai semuanya tahun, musuh partai yang menang aku gak uman apa-apa. Oh, niki mergo konslet cara berpikir, katanya pekerjaan perjuangan itu harus sukses, yang harus saya rasakan jadi orang berkedudukan. Konsletnya temen. Soal pekerjaan berjuang tumandang, niku perintah yang harus dilakukan. Soal kedudukan, niku pandum petung karo Allah sing tukang lungguh. Paham ya? Lah, mula sangka niku Kanjeng Nabi nate dawuh ngene. Saddidu wa qaribu wa'lamu annahu la yadkhula ahadukum amalahu ala yudkhila ahadakum amaluhu al jannah. Para sahabat, seleramu kabeh padha saddidu. Berlakulah yang benar sesuai dengan batas Allah. Wa qaribu dan merasalah akrab dengan Allah. Mergo nandhangi apa-apa nek rumangsa akrab niku marem. Nek nandhangi apa-apa kok krana dipres lah niku jenis sahabat. Gitu. Sama nandhangi napa-napa kok krana akrab. Tangga karo tangga akrab. Tanggane duwe gawe, sampean mara. Ngewangi iris-iris berambang, ngewangi angkat-angkat kursi. Karena akrab ini lho, niku lega ngerjain apa-apa. Tapi lek wong ora patek akrab, niku nandhangi apa-apa kaya mesti ada tuntutan. Dibayar apa kok? Lho ngerti niku. Niku mesti. Mulane Kanjeng Nabi pesene kowe lek ngamal sing bener. Sing bener menurut tatanane Allah, lan nalika ngamal padha ngerasa keparek marang Allah. Nek wis ngerasa keparek wa alamu ngerti ya sira kabeh. Ngertenono ya annahu la yudkhila ahadakum amaluhu al jannah. Amal seseorang itu tidak akan mampu memasukkan orang itu ke surga. Niki kabeh iki.
Lajeng para sahabat sampe tanglet, "Wala anta ya Rasulullah, termasuk jenengan?" Sahabat ya kritis ya. Termasuk panjenengan mboten saged mlebu swarga keraten ngamal. Ayo Nabi dawuh qala wala ana. Iya ora iso. Ngamal kuwi gak enek apa-apane. Illa ayyataghammadani Allah bimaghfiratin wa rahmah. Kecuali saya bisa masuk surga itu karena saya dibungkus oleh Allah dengan maghfirahnya dan kasih sayang. Jadi sing geret wong mlebu swarga niku rahmate Allah. Duduk ngamalin niku. Lah nek ngoten kula mboten usah ngamal. Lek kowe muni ngono berarti kowe purek. Berarti kowe mem-PHK diri dari wilayah kehambaan di hadapan Allah. Cobi, nek saged semeleh ngeten lak penak. Sampai tau pamane nuwun sewu sing jenengan wong tani. Nglandur pari teng sawah, macul gedhu, wis ditanduri, dipatut, dirabut, di macem-macem. Keri-keri bangsa wayah panen, tikuse teko. Nyerbu sawah niku entek. Niku lek kawulane Allah tenan mboten muring-muring mboten Rasulullah. Mergo alhamdulillah aku ora dipaksa Gusti Allah mangan gabah. Ini sing mangan gabah kok tikus. Berarti olehku ngarit kasil keterima. Ibaratnya buruh, kawula niku lak buruh. Allah niku bendara, buruh dikongkon ngarit. Roh buruh, kowe ngarita sak keranjang, udah ngarit. Wis oleh sakut sak keranjang. Kare bendarane napa dikandani kawula sing liya. Guru sendiri kok apa supete wis teko, sapine kon mangan suket. Bisa sapi dul mangan suket sing ngaret iki lha kok protes. Lho wong sing ngaret aku, sing golek suket aku, sing gawa suket ya aku. Lah kok sukete sing mangan sapi kok duduk aku. Lha lagi lucu ta malah iki. Pekerjaan golek suket iku pekerjaane kawula sing merintah gendho. Soal panganane kawula sing golek suket iku dudu suket niku. Panganane kawula sing golek suket niku sego sing wis disiapno teng dapur umum. Paham? Nuwun sewu. Lek panjenengan dodol teng sawah, teng pasar dodol tempe. Sampeyan kerja ngangkati tempe ke omah dugi pasar. Niku pekerjaan perintah Allah sampeyan kongkon ngedum tempe niku. Dene jatah panganan panjenengan niku mboten tempe sing sampeyan gawa niku. Dini duit itu tanda terima tok kapan-kapan dia nagih kebutuhan sampean. Bukti lek tempene wis nyampe ngoten to. Ya krana bukti wis nyampe berarti aku oleh jatah aku tak nagih klambiku sing ning toko kono. Nah sing duwe toko mek duwe toko klambi nek tadi jane tugas kok Allah kon gawakno klambi kok Bandung teng Blitar. Nah, mungkin aku nyampe, ya klambi sampean, nggih niki tanda terimane sampean beto. Gusti pun kula tampa jatah king jenengan mboten saja nih. Tak kula kudu enten transaksi setiap mboten kan malah ruwet donya niki. Lan nek Gusti Allah ora usah diomongne transaksi ngoten wis. Wis online kok ora usah ngomong. Saya terima kan wis pokoke pilih cocok nomore cocok bener kuwi pun bar. Ditampa duite bar. Sekarang. Jadi jenengan nek nandani dadi wong ngarit ibaratnya nandur pari teng sawah niku kaya tukang ngarit niku wau. Hasil panenan sampean niku duduk bagian sampean. Kalau ya bagiane tikus, kalau bagiane bulog, kalau bagiane jamur, kalau niku tergantung Allah sing nentok. Sing penting sampean pun tumandang. Nah, tumandang itu penghargaan. Nah, niku. Jadi kanjeng Nabi mawon ngakoni kok illa ayyatagom madaniyallahu bimaghfiratin wa rahmah. Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Kalau ada jaminan saya sudah masuk surga, itu kan rahmatnya Allah, bukan amal saya. Bukan amal saya. Masalah enek bocah cilik karo bapake dikeloni. Niku krana bocah cilik ngewangi kerja. Betul ndak? Anak sampean sedina layangan kok. Layangan iku lha mboten enten arti napa-napa to.
Cuma karena anak sampean kita ini diperintah ya manut, sampean itu terus welas sayang, karena welas sayang dirungkepi, dikeloni, dikongkon ning kamar sing penak, kita isi-isi kukur-kukur kok terus digolekno pedak, diblonyoi lenga putih. Niku ora kok karena ngamale bocah niku, karena pancen wong tuwa iki welas teng anak, ora usah ngenteni ngamal, wong tuwa pun welas. Bila enak wong sok mlebu swarga niku pancen jatahe mlebu swarga. Dene soal tugas ngamal sing kudu ditandangi niku memang ajeng dievaluasi ngamale niku. Nah, terus enten sing angler. Sajane dos endi to Pak Yai? Ngamal iki. Ngamal iku lakonono ngono tok ae. Aja mbok pedoman. Ora kok diperintah ninggal ngamal lho, nggih. Sekarang itu terus purek niku napa wae. Angger kurku keterangan ngeten iki terus tak ngono gak usah ngamal. Lho gak usah ngamal iku ora kok ninggal iktimat, iku jenenge ninggal ngamal. Sing kudu ditinggal iku dudu ngamale. Sing kudu ditinggal niku gantung dhateng ngamal niku lho tinggalan. Tek ngamale harus terselenggara. Harus terselenggara. Mergo niku salah satu bentuk caranya Allah ngedum rahmat. Iku adalah menyelenggarakan amal niku. Lan diperintahi. Niku ngedum rahmat ing sistem-sistem niku abangane menungso diarani kholi. Tawakil Allah di atas bumi, mergo kon makili ngedum rahmate Allah. Lek ana wong gak gelem ngamal, iku maknane wong iku ngempet rahmate Allah. Lho nggih lah. Enek wong tani duwe tanah ombo kok gak digarap. Niku wong tani niku ngempet rahmate Allah. Mestine tanah sing niku kudu iso ngetokne gabah sak menit ton, gari-gari gak ketokno gabah. Berarti rahmate Allah sing rupa gabah boten terselenggara. Lho, mergo ndek ngitunge wis salah, alah tuwas tak garap ya rugi. Mergo lek tumandang golek jati, ora tumandang penghargaan dadi kawulane Gusti Allah. Padahal piyambake purun ninggal iktimat dateng ngamal ini, sing penting aku ngamal. Ora usah golek hasil, sing penting aku ngamal. Soal hasilnya mbuh Gusti Allah sing ngurus. Lah enten tiyang sing ngoten niku, piyambake niku pikantuk pinten-pinten hikmah sing kathah sanget sing berkaitan kalih pemahaman tentang iktimat iku wae. Napa? Lek wong niku mboten iktimat teng amal. Piyambake badhe terhindar saking hul. Saking apus-apuse dunya. Ternyata pengamal kata sing kapusan. Tak kira kasil dibae gagal ngoten iki terus klejak-klejing ngoten ta nggih. Bepok tenan aku. Tak kira regane lombok muda. Biasane lek meh recep regane lombok muda kok aku tak biayane pirang-pirang juta. Mbek duwe pok. Mergo napa? Ganteng tenan. Ngamal. Jadi lah orang usah gantung ngamal malah penak semalah. Kok gak panen Pak? Ya alhamdulillah toh tugasnya awak dhewe ngedum duit wis bar. Dan apa? Ngedum duit ning ngene bakul-bakul obat. Bakul-bakul alat pertanian wis tak terselenggarane ya wis ta. Wis bebas tugas turu. Lah saiki awak dhewe duwe kewajiban liya apa? Ya tandur liyane lombok. Tandur liyane melon umpamane. Iku tugas liya. Lah terus ijole kon ndi Pak kok gak oleh ijol lho. Wong ora kelangan kok njaluk ijol. Lah anane wani krasa kelangan iku mergo dhek krasa duwe. Wis salah yang njuru mongso duwe kok. Wong bondo ora melok duwe ku titipan. Bangsa ilang kok bingung. Sing krasa kelangan lagi sing nitipno to lho. Wong sing nitipno gak krasa kelangan kok sing dititipi krasa kelangan iku lak keliru karepe dhewe. Betul lho. Iku. Di antarane napa? Iktimat ning gone ngamal niku saged melahirkan hururon wa ujban. Bisa memunculkan ketertipuan terhadap potensi amal itu sendiri, merasa bahwa amal itu iso nukulne apa-apa, karena sing ngamal aku berarti sing nukulne apa-apa ya aku.
Sing nukono apa-apa aku lek ono hasile kekku, lek ono hasile kekku, ya berarti wong-wong kudu ngurmati aku. Lah, meneng-meneng lak terus nyaingi Gusti Allah. Meneng-meneng nyaingi Gusti Allah. Kagek iso ngono nek ngamale dhewe ra sepiro, kadane ngamale bae kok. Sing jariah bae, sing wakaf bae. Ngono ku sing njaluk dihormati ndek. Iku masjid iki sing wakaf mbahku lho. Sudah ditakmir kudu aku. Ngoten lagi. Mergo dadi takmir itu dianggap kedudukan. Lali dadi takmir itu ngamal juga, sing kudu terselenggara. Akibatnya apa? Kebujuk, ujuk, membanggakan diri. Yang sing ngagerno ngamal, gantungno ngamal itu terjadi suul adab. Tata kramane elek. Kawula diperintah ngamal, bangsa ngamal kok rumangsa ndek dhewe sing ngamal. Wong arit sing ngekeki ya bendarane, keranjang sing ngekeki bendarane. Nggih ta? Sawah sing diriti sawahe bendarane. Lah kok wis nganyak-nganyak engko lek oleh sukete suketku lho niku ampun kliru kabeh to niku. Mboten ngoten. Merasa bahwa dia punya amal. Nih. Kok diarani kepekapusan dia punya amal. Ketika dia punya amal menghadap Allah, lalu dia mendudukkan diri seimbang dengan Allah. Ketika merasa seimbang dengan Allah, maka dia mengadakan transaksi nyang-nyangan karo Gusti Allah. Gusti, kula pun duwe salat, aman duwe swarga, pundi swargane niki salate. Berarti lah posisinya terlalu kegedean rumangsa to nek. Wong atase kawula mawon kok nyang-nyangan karo bendarane. Kliru. Nek wong mukmin tenan mboten wani. Mergo napa? Uripe wong mukmin wis dituku Gusti Allah. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene Allah taala iku wis nuku sangka wong mukmin, uripe wong mukmin, awake wong mukmin lan bandane wong mukmin dituku arep dicadang swarga. Berarti swarga niku cadangan saking Allah, dudu kaya sampean. Lah ngoten to nggih. Nah, soal awake sampean niku kalih Allah pun disiapi, pun dikei dipek Gusti Allah, di apa-apa niku terserah Allah mesti dipek Gusti Allah. Sebagai gantine sampean ajeng dilebokne swarga. Niku sajane mboten kok swarga dadi kaya sampean mboten. Jane mboten ngoten. Niku awak dhewe iki jane men kaya klambi, krana manut gelem diumbah, terus karo sing duwe klambi dilebokno lemari apik. Tapi lek klambi kotor gak gelem diumbah, akhirnya dibuat teng pojokan dadi gombal. Niku kebijaksanaane sing duwe gombal kok nggih. Mulane mboten enten critane wong mukmin mboten ternyuh teng Allah lek mukmin tenan. Wong gombal terus dilebokno lemari. Iku kapur baru sambune wangi. Di lemari-lemari ukiran Jepara. Tak inget. Niku lemari sinten? Lemarine juragane, lemarine sing duwe lemari to nggih. Klambi-klambine sing duwe klambi. Malah kadang-kadang klambi niku lak meneng-meneng lak ditemplekno ning gone sing duwe klambi. Dijak mlaku-mlaku tok ndi melok tampil kemana-mana. Mergo klambi kuwi resik. Lan kadang-kadang sifate Allah niku sosok kalih Gusti Allah ditemplekno ning gone kawulane. Wong sifat ngelmu niku sifate Allah lah kok kawulane nggih ditampilno dadi wong pinter. Sifat sugih niku sifate Allah lah kok kawulane diketokno dadi wong sugih niku sifate Allah. Hanya penampilan. Gak melok duwe. Jadi lenten wong kok rumangsa ngamal. Artinya bahwa amal itu dia yang punya. Lalu karena dia yang punya maka sekehendak dia untuk memunculkan hasil dari amal itu. Niku gampang kapusan. Nalika kehendak memunculkan sesuatu hasil dari amal itu gagal. Sosok lek atine cilik rebuklek dadi wong stres. Niku lek atine cilik, lek atine gedhe sombong. Aku kok
Sing merdeka Indonesia ki lah aku gak berjuang ora iso merdeka Indonesia. Lalu ya aku kudu lah kedudukan. Lah perlu sak anak turunku. Niku krana napa? Kebujuk niku. Bila saya menika ketika orang itu banyak muncul salah tata krama, kurang duwe unggah-ungguh tengersane Allah, di situ sangat berbahaya sekali. Ketika dia nanti memposisikan diri sebagai hamba, maka watak kehambaan itu hilang. Dan nek watak kehambaan itu hilang, wis gak pantes dadi kawula neh, itu bahaya. Ini ku sing akhirnya ketutup jenenge wong kafir. Wong kafir itu maknane wong sing atine ketutup, gak sadar lek dheweke dadi kawu. Saniki nek sampean mengerti ngamal niku napa iktimat dateng ngamal, dudu ngamale lho sing salah. Ngamal niku perintah bener, wong ngamal iku bener. Sing salah niku iktimate. Lan niku iblis yo iso lho nglokno. Wong sing salah iktimate, sing ditinggal ngamale. Lah niku lagi keliru. Mulane nganti sakniki niku kakek wong keliru. Wong sing salah niku manajere, sing diobong kantore lho. Niku lagi keliru kabeh. Diobong kantore. Sing salah niku oknome wong sing diobong gendirane lho. Ngoten niku lagi wong gendira ora melok salah kok diobong. Ngoten niku sering. Niki mergo mboten teliti niku. Sami kali niki ngamal niku mboten salah, aja ditinggal. Sing salah niku gantung teng ngamal niku lho sing salah, niku tinggalen. Nah, nalika wong pun ngerti sadar, lek gantung teng ngamal niku salah. Dan bahaya sekali, bahkan bisa menghilangkan posisi kehambaan. Mila lagi Syekh Ibnu Athaillah maringi tenger-tenger dhateng kula panjenengan. Nek enek wong takok tandane wong sing gantung teng ngamal tandane napa to iki? Lho, betul. Tandane napa wong sing gumantung teng ngamal niku tandane napa? Ternyata Syekh Ibnu Athaillah mboten dawuh. Tandane apa? Ninggalo ngamal, mboten dawuh ngoten kok. Syekh Ibnu Athaillah terus jawab, tanda-tandane wong sing gantung ning ngamal iku lek ngamale salah, dhek wis gak duwe dalan arep-arep rahmate Allah. Min alamatil i'timad alal a'mal nuqsanur raja'i inda wujudiz zalal. Termasuk tenger-tengere wong sing gantung teng ngamal yaiku sudone harapan terhadap Allah nalikane terjadi kesalahan. Mboten perlu disudo harapan. Harapan kepada Allah terus dilangsungkan. Dene ngamale salah ya njaluk ngapura. Aja kok terus malah mesisan. Alah, wong potongane kaya aku ora iso dadi wong apik. Mesisan ngono. Jadi ku jenenge putus harapan. Putus harapan. Nggih. Terus supados kula panjenengan menika paham ngrumangsani lek ngamal niku duduk sesuatu sing iso ngekeki apa-apa. Tapi ngamal niku sesuatu sing pancen kudu terselenggara menurut tatanan aturan perintah Allah, maka jangan ingin mendapatkan sukses dari amal itu setelah selesai amal. Kesulitan. Ya budal ngamal kuwi atimu bungao. Atimu bungao. Niku mun nikmat. Dene sok bar kok diparingi neh. Jane peparing niku mboten ngenteni ngamal sampean. Wong Allah maringi niku lak. Ya pancen pengen paring, wong Allah pancen tukang paring. Nek Gusti Allah paring ngenteni ngamal sampean, tadi sampean kula takoki, kenapa sampean kok duwe iro? Niku biyen ngamal sampean apa kok karo Gusti Allah terus diopahi iro? Napa saniki sampean duwe tangan, duwe sikil? Biyen ngamal sampean apa kok ora oleh hadiah tangan, oleh hadiah sikil niku? Niku mboten bener.
Kula saking menika perlu kula panjenengan belajar nyelehno ati aja sampai iktimat dateng ngamal. Lan umumipun iktimat dateng sakliyanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah taala paring pitulung dateng kita sageta saestu-estu menghamba, mengabdi, ngrasa dadi kawane Allah sing sejati, saged nglaksanakaken sedaya perintah tapi mboten kebujuk dateng lakone perintah. Monggo kita tutup sesarengan kan donga Al-Fatihah.